Oke, mriki mawon tenan. Ayo, ayo sang digayengke, gelas naga campur sarine, duo geseh penyanyine. Yo sapa kuwi? Kok ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam mie susu, susu perawan rasane ra karuan, susu yati pasen enak sekali. Yati di kasur, diam merayap, datang seorang bogel, hap, lalu diemot. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru-baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia satu cinta, cinta yang dalam sedalam laut, lalu meluap, ninggalkan tresnan. Madiun bergoyang Pak Budi, asik. Spesial buat Pak Budi. Nangis sak jroning atiku, nalika sliramu tinggal aku kayu nyati. Apa sliramu ora krasa aku utuh sambat karo sapa. Masuk cahayu spesial kagem Pak Budi Winarto. Madiun bergoyang bersama dengan duo gesehnya Indonesia. Asik Pak Budi, Madiun. Ayo Mas Arno, mangante bergoyang. Nangis sak jroning
Bandung. Semonggo katur. Oh niki membermu to Mas. Bayu asik Monggo Mas. gombong bergoyang PWM nanti asik masuk deh.
Lagunya apa maning, Bu? Bu Ida. Ayo buka Lo kabeh. gending napa? Apa, Bu? Eling-eling Banyumasan. Oh, apa, Boy? Lagunya apa, Boy? Apa, Boy? Jere? Bisa penting gayeng. Iya. Pokoknya nek ibune ki manut, lagune manut. Nek bapaknya kepriwe? Oh, wis oke lagune Rika. Kau geduk lagune bapaknya. Berarti ki member-member berikutnya kepriwe ya? Angger orang ngapak ora kepenak, Dek. Nyopeng ngapak, orang ngapak. Iya, angger ketemu Lah Banyu. iya makane kowe apa pak lagune? Oh eling. Lagune eling-eling sing mendem sapa ki kok. Yo kowe kuwi. Hah? Aja. Langkah sing mendem ki. Mas Aiman. Mas Mas Arno. Aiman. Lah iya makane biasa. Oh, grup Kang Bandung. Iki Ini grup Bandung. Iki kabeh. Loh, Kang Bandung. Bandungnya di mana, Pak? Lah saya itu di Dayakolot. Heeh. Bojong Soang. Perek. Tenan ora. Perek. Saya orang Telkom. Perek. Iya, Telkom University. Heeh. Iya. Lah iya, asli Sragen. Asline sih Sragen. Pak aja dipercaya, Pak. Ki nek MC ki ngomong pokoknya aja dipercaya. Ah, bocah gemblung. Baiklah, Papi. Masukin. Ayo masukin. Cedetan sajrone ati. Tan luntur kaya merati. PWM Bandung bergoyang Bunda asik. Mas Aiman. Yen lewat aku kelingan Upo kae biyen tak goleren Ning cagak obat tulisan Warna abang Tondo Iselekan Diari Dimana-mana Tekno Mas. Cibaduyut. Mas Aiman, thank you, terima kasih. PWM. Kosnya persis di Dayakolot.
Jong Soan Muhammad Toha Cibaduyut bergoyang PWM-nya Indonesia. Spesial kagem Mas Arno. Ese tahu kacang cang godhong cang goreng cang kemuni. Putraku si adi lunga. Wong apa ibu? Marana ana putri nganggai. Putrine sing ayu rupane. Klanteng ngono iku kang dadi asmane. Dusik kula boten purun kang putra dereng kersa mudhun nadyan ayu sisane seyoyo kakak aduh bergoyang Mas Arno. Nduk Eva. Yo, Wonten dawuh yo. dosiku pura dereng purun Yo. putra asih dereng kersa putri wau sisane sing tukang keyboard. Yo. Mas Arno PWM bergoyang. Ayo Nduk Eva. Yo. Karangannya putra Yo. Yo. dosiku kula boten purun kang putra asih dereng udun lenting abang sisane sing tukang kendang. Nek sing imu mah kuning mah abang mah pokoke dhewe yo jek ayu. Ya. Yo ngene iki rekasane wong tresno ora dijogo malah ditambahi. Karangannya Yo. bergoyang. Oi. Putraku Piye, Bu? Iya wong ayu. Coba saurano bagus. Dosiku kula dereng kersa kang putra
adan ora krungu iki. Aden. Urung ya di. Jane klentenge jek sisa siji lho. Jek siji dek iki sing gelem ki engko tukang son. Ning Mas Arno. Nggih, niki sampun kepareng ngatur nggih. Monggo. Niki wau ngatur. ande-ande lumut. Pun diaturke iki jane lagu lawas ya Mas ning isih kepenak tenan. Ya ditentekno Mas. Heeh. Putraku si Andi luntur. Piye sih? Iki mau wanita pirang-pirang kuwi ayu kabeh, Mbok. Heeh. Kleting kuning ya ayu, kleting ungu ya ayu, sing abang ya ayu bareng biru kok sing ala lho, Mbok. Lah ya piye? Ning ya ora dadi ngopo. Duh sibu kula inggih purun. Putra inggih badhe kersa. Nanging iki paling setia. Terus nadyan Allah angsurane ora pira. Keluarga saking Jawa Tengah. Gombong bergoyang. Derek sowan dulur-dulur saking Banyumas, saking Jawa Tengah. Golek sing Aku tak terima minggir. Sugeng siang sedayanipun. Yo takut ya ya. Aja ditiru enak ya Dik. Waru-waru dayang Mas, dayang ning pinggir kali. Ayo kicang-kicang, kowe tansah tak enteni. Ketan kali ngono, apa setiane lakon. Waru-waru doyong ya Dik, doyong neng pinggir kali. Ayo moblong-moblong, so yen gede dadi penyanyi. Timun diiris-iris, adeke paling manis. Waru-waru Piye wong ayu? Yo. pinggir gunung. Yo. Ayo moblong-moblong, dasare lumbe mancung. Larak disampirke, mae caranya ngampirke. Waru-waru doyong ya Dik, doyong neng pinggir kali. Ayu moblong-moblong, sok yen gede dadi penyanyi. Siji loro telu papat lima enam pitu. Waru-waru doyong Piye wong ayu? pinggir sumur. Yo. Ayo kincang-kincang, dasare uripe makmur. Niki nuhune dawuh Nggih. kiyaine
Pilangsari Dimas Bugil Prasojo Nggih. nggone dawuh kari sagung para tamu niki pariane tiba buri tiba tengah tiba ngarep. Heeh. Pripun Pak sing parian mriki napa wingking? Jenengan ajeng parikan? Lah mboten pripun? Nak mboten parikan bayar. Mboten guyon. Ya. Jarek lurik suwe pinggir. Yo. Jadi lirik ana sing duwe. Waru doyong yo Dik. Doyong neng pinggir omah. Ayu moblong sing penting istiqomah. 5 4 7 ya mau ngene terus ben tambah bagus. Buat gulane. Iya. Karo bojo abot sindene. Ben muntal sih. Ben. Katur ingkang ngersakaken ricik-ricik Mbah Kakung. Lumantar saran gendho Imam ugi sareng kalih jelas nada campur sari Indonesia.
gendong le oleh kang larang pitukone Pinten pitukone Mas kula Yuk. saged Nah, iya. tanpa kenal gendeng aja bosan Etopel jebulane gambare calone Yuk. Mas Weh, gak kalah. piye gendeng le oleh kang larang Yuk. pitukone Pinten pitukone Mas kula saged Nah, iya. tanpa kenal gendeng aja bosan Etopel jebulane gambare calone Yuk. kang Ayo di jaluk madang lawon trasi jaluk madang sabele trasi wong ayu golek bojo Yuk. dadi MC ya ta Pak lah Sambel calon madang lawas sambel ya Mas golek bojo sing giel-giel jaluk madang lawon ora nana tahu jaluk madang lawon tahu golek bojo sing Yuk. dadi guru dan elok Pada mriki malah piye wong ayu calon madang lawas imbot calon madang lawas imbot rama golek bojo sing tukang kibah Rama-rama jaluk madang lawon tempe ora nana tempe jaluk madang lawon tempe duwe bojo penyanyi rasane kaya ngene weh apes mangke podang kuning Mas. oh Kinarpatan sagung para tamu amargi sampun dungkaban rasulatasen kula sakadang saking sampur sari jelas nada badhe lumeksa saun-taun matur sembadul sagung para tamu ingkang sampun berkahi suwanipun jelas nada ugi berkahi katur ingkang mugati keluarga besar saking Jawa Timur ngaturaken sugeng kundur sugeng tindak mugi pinanggi kairun kalujingen kepanggih putra wayah keluarga ingkang dipun tilar wonten griya piyambak-piyambak kula sakajeng saking jelas nada derek lumengser sauntawis nuwun matur sembah nuwun. spesial buat Bos Rustam bersama dengan jelas nada campur sari Bos Rustam monggo nyanyi se esok awan
Ayo Bos Rustam. Bunda ikut joget. Ayo Mas Herman. kae tak suwun mbok aja ngece pocang kuning agawe pikir kopeng seleret ireng tak sawang tambah manis Ayo Bos Rustam. ibu bungane aku nyanding slirane ayo Mas Herman masukkan Bos Nyanto Terima kasih. Bos Rustam kali kumbang bergoyang ayo masukkan Terima kasih Bos Rustam, Bundaku. Yang lain mana monggo? Ayo water beriku yuk. esok awan ora rasa kawe koceng kalau kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirmu kopeng seret ireng tak sawang tambah manis tipe bunga yen aku nyanding slirane Matur sembah nuwun. Ngomong bergoyang asik. Ayo Mas Mada yang punya suara gede, bukan ngomong joget semua sini. Ayo masukane monggo. Ombak banyu sekarang
Bos, adem ora, Bos? Kan. Ya ampun. Aman tentrem. Aman dan kenakalan aman ya. Aman. Aman. Mohon sejenak ke kru Campur Sari Oh, Mas Herman. dari pihak Oh, ini keluarga juragane. besar Mas Bapak sapa? Mas Parsum, jenenge sapa, Mas? seluruh anggota Pawakal diminta foto semuanya merapat ke lokasi. Terima kasih. Pak Juragan, aja lali. Silir-silir ning pantai. Sekali lagi untuk keluarga besar dari Pawakal dimohon ke pelaminan untuk diambil gambarnya segera. Perintah komandan langsung dari ketua. Silakan untuk semua yang pakai jas merapat ke pelaminan. Ayo. Keluarga besar dari Pawakal semuanya, tidak hanya jas saja, batik juga langsung merapat ke pelaminan. Perintah dari RI 1. Silakan monggo Pak yang masih ada di luar dimohon langsung ke pelaminan. Perahu layar, perahu kaki daya. Awe-awe lagi sregep nyambut gawe. Kaki laut ada makmur uripe Pak Cikimun asik. Mohon izin semuanya pasukan dari Pawakal merapat ke pelaminan. Bos, berhubung kita ini adem ayem, biasanya ki enek obatnya, Bos. Iya, pokoknya kayak gue. Lagu ki anggere nek nganggo HE yang ngene iki kok. Siki apa kepriwe? Oh, Ki ngenteni apa? ayam tentrem sik kaya berarti. Oh, berarti ngenteni ayam. Heeh. Ayam tentrem. Bos, ki wis wayahe ayam. Ngerti mbok, Bos? Gek, pokoknya sing gawe ayam wong wedon gek sampean ngerti to, Bos? Apa maneh nek ora duit? Ya Allah. Siki pak kepriwe, Bos? Ya Allah, kayak wayahe silir-silir lah, Mbak. Silir-silir ning pantai. Ayo, Pawakal asik. Adem maning, angger wayah adem mesti goblokne dompet. Salahe dhewe lagu. Lagu kok milih sing adem ayem. Lanjut maning ora? Si lanjut tembe 15.000. Saya ketane mau nyongkang siapa ya? Ya beda. Beda pokoknya nek Kang Sakerika kita tembe 15.000. Angger ketemu ngapak pokoknya ra ngapak ora kepenak ya, Mbak. Ampun. Allah. Aman tentrem. Bu, kepriwe kita sih aman? Aman ora?
Aman ya Bu ya. Priwe Bos? Aja mumet. Ora lah. Ya. Sing joget mumet. Silir-silir. Yo. Adem ayam itu ora enek repe. Ora enek repe Mas, pokoke adem ayam. Ketemune adem ayam meneh. Ketemu adem ayam meneh. Priwe Bos sih? Ya lo gedene seketane rumet Rika. MC-ne mumet. MC-ne mu. Bariki Dek Putri iki disuwuk ganti 5 tahun iki Mas Wanda sing dikersaki 5 tahun. Iya. Heeh. Aman tentrem. Selak bar Mas yo. Wis kok. Silir-silir ning panela gede. Wis bar lah. Matur sembah. Beksan tayub sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Makare sinarengan Kang Raja Wali audio sari wedang. Mugi dipun garaken langsung terah foto video syuting Kancil Selada Channel. Timun Singgarane Pro Negarane. Ayo Mas, ijing miring ayo Mas. Ijing miring. Ijing miring. Tampil bolong sisane bajing Mas. Jangan ya Mas. Aja Mandeling ulon arep udan ayo kekoan Mas, ijing miring ayo Mas. Ijing miring surkara ana kemake. Nomor rondo saanak-anakane. Monggo Mbak Bukil. ijing miring traing anoto karwarisan kanan jaya menyang salah buku akhlaki ana dandang mateng no uwit jabar
Nih. Pak. Kae arisan. Ora lho, Pak. Kae gone wong arisan. Aku pengen ngerti sing njaluk lagu Kijing Mireng ki sapa ngono lho, Pak. Kula nuwun jenengan sing ngersake Kijing Mireng nggih. Pak sinten wau? Pak Sandi. Pak Marno ingkang pundi Pak Marno? Pak niki anu pun 3 ronde lho, Pak. Kok dereng HE ngoten lho. Pak Marno. Kula nuwun, Pak. Pak. Gusti Allah, Pak. Kijing Mireng lho, Pak niki, Pak. Mas Bos. Sing ngersake sapa? Sapa kowe? Mas Bokel. Tanggung jawab apa, Mas? Kuwi mau Bos Yanto. Heeh. Bos Sugeng. Heeh. Bos Dar. Ya, apa urung panas ini? Bos. Mbak Yati ki irung rampung kok ya lungguh lho. Ijo lali lho, lembek ijo lali ki lho. Ayo. Heeh. Tarikan nih sing bocah tur mendidik. Ya. Siji loro telu sawerane urung-urung watu. Ayo Dek Kijing Mireng. Ayo Dek Kijing Mireng. Kijing Mireng ambil bolon. Sisa bajing awan-awan menyang karetan. Nilai ondone ngomah muri. Rabi perawan-perawan koretan pilih rondo rasa ngajari. Ayo Dek Kijing Mireng. Ayo Dek Kijing Mireng. Kijing Mireng. Golek sanding lancir kuning. Piye? Kijing Mireng. Kijing Mireng. Kijing Mireng. Ilanan apa mong guyon. Kijing Mireng mak. Kijing Mireng. Kijing Mireng etan lencir kuning dadi rebutan nuwun mak. Kijing Mireng Mas. Kijing Mireng. Kijing Mireng etan lencir kuning dadi rebutan. Ayo yo matur nuwun Bu Kijing Mireng siji loro telu sawerane 50.000. Ayo Dek Kijing Mireng. Ayo Dek Kijing Mireng. Tunggak kayu jati